Sugeng enjing, sugeng siang, utawa sugeng sonten sedulur kabeh. Ing kesempatan iki, ayo padha nyemak lan ngelingi bab sing mesti bakal dialami saben manungsa, yaiku pati utawa kematian. Wong Jawa nduweni unen-unen sing misuwur, urip mung mampir ngombe. Tegese, urip iki mung sakderma mampir, kaya wong sing lagi lelungan banjur ngaso sakedap kanggo ngom, sadurunge nerusake lelampahan sing luwih adoh. Urip iku cekak. Senajan kita kadang rumangsa urip iki dawa, nanging yen dipadhakake karo langgenging alam baka, urip ing donya iki mung kaya kedipe mripat. Mula, saben dina sing kita lakoni kudu diisi nganggo kabecikan, amarga wektu sing ana ora bakal bali meneh. Sedulur kabeh, kita kerep ngoyak bondo, derajat, lan kaluhuran. Nanging nalika pati teka, kabeh mau ditinggal. Omah megah, mobil larang, emas intan, pangkat dhuwur, ora ana siji wae sing bisa digawa mlebu kubur. Sing bisa ngancani mung amal kabecikan lan doa saka wong sing tansah kelingan. Pepatah Jawa ngendika, sapa nandur bakal ngunduh. Yen nandur becik, bakal ngunduh becik. Yen nandur ala, bakal ngunduh ala uga. Kematian iku pepeling, supaya manungsa tansah eling lan waspada. Kita kudu eling yen umur iki ora ana sing ngerti tekan endi. Bisa wae saiki sehat, esuk wis ora ana. Bisa wae saiki isih kuat, wingi sesuk wis bali marang pangeran. Mula, wong sing bijaksana iku wong sing tansah nyiapake awake dhewe sadurunge wektu mau teka. Ing budaya Jawa, ana wejangan, urip iku urup. Tegese, urip iku kudu iso madangi wong liya, kaya geni sing menehi padhang lan anget. Mula, nalika kita isih urip, ayo gawe kabecikan kanggo sapa wae, nulungi tangga, nyenengake ati wong tuwa, ngopeni kanca, lan tansah nindakake amal. Amarga kabecikan iku ora mung kanggo wong liya, nanging bakal bali marang awake dhewe nalika kita wis ora ana. Sedulur kabeh, pati ora kudu medeni. Pati iku mung gerbang kanggo mlebu urip sejati. Kabeh rasa susah, rasa lara, lan rasa was-was bakal rampung nalika nyawa wis bali marang Gusti Allah. Mula, yen ana wong sing dipundhek pati, ayo padha sabar lan ikhlas. Sebab kabeh wis miturut garis takdir. Lan yen wektu kita dhewe sing teka, kita kudu siap, kanthi ati sing resik lan tumindak sing becik. Sedulur kabeh, ayo padha ngelingi yen urip iki mung sementara. Kita dudu sapa-sapa, mung titipan sing sewaktu-waktu bakal bali. Mula, tansah ngelinga marang pati supaya ora sembrono ing tumindak, luwih akeh amal, lan luwih ikhlas ing saben laku. Mugi wejangan iki bisa dadi pepeling kanggo kita kabeh. Urip mung mampir ngombe, mula aja nganti mubazir. Gunakake wektu kanggo tumindak becik, supaya nalika wektu bali wis teka, awake dhewe wis siap kanthi bekal sing cukup. Matur nuwun sampun nyimak pitutur iki nganti pungkasan. Aja lali kanggo like, share, lan subscribe, supaya channel iki bisa terus nyebarake pitutur luhur Jawa sing kebak makna lan pepeling.